Terus mana jam? Jam 11 nih jam 11 ya, beduk. Sudah setengah hari. Ngelokore iku Tuh, boleh. enak. Kakek ngelokor. Sadu iki yo, arek-arek jelas budale awan deh. Nek muwe yo gak iso ya budal lawan. Iya. Nah, dia kan wis tak pokoknya beres-beres kerjane dhewe iku. Lumayani arek-arek. Wis tak beres-beres bos kerjane dhewe iku. SOP gak kanggo ya. Gak kanggo ya. Wis tak pokoknya beres garapan iku. Oh, ngono ya. Apa sih dia bangun apa? Karo tertutup ngono ya ruangannya. Gudang bako tahu Ya, apa? cek gudang bako. Kurang gawean ya. Mbak, gudang bako ini Warsubi. Ya, Gudang bako tahu apa? Halo guys, kembali lagi bersama Pilot Basio di sini. Dan kali ini kita seperti biasa podcast berangkat kerja. mau tidak ya sepione. Iki bojomu ta awakmu sing gawe? Aku Nah, ngoco kok perawan nek dobol. Kalau aku mesti ngene sepione. Ini ngoco. Wong wedok. Apa tok? tapi yang gantengnya pol-polan. Tolak. Ora ngaruh, aku gak ngaruh seneng awakmu. Loh, wong wedok liyane. Tolak. Ini jangan ngomong wong wedok ora wani kok. Kok mesti pian kok mesti ngene iki opo? Gantengnya gak ukuran. Gak kanggo, wis tuwek. Sing kanggo saiki dhuwit, dodok rai. Rai gak kanggo kan. Lah ya. Tambah cowok tambah Terus tambah lucu. Mulai wakil saiki sepeda Vasio ya. Hah? Sepeda Vasio saiki mulai tambah akeh. Akeh, Mbak. Ya. Bentuknya aneh. Itu aneh. Oh iya raine arek iku rek. Hah? Raine arek iku mang. Apa? Wedake mbuh sak piro iku. Oh wadel. Enak dah ngopi ning gunung enak gitu. Iki ta. Eh, Ya nggone sing lumayan. Nek kopine gak enak. sudah aku duga. Terus nek bengi dibatasi sampai jam 09.00 tok. Ayo.
Sing Joko tuwek kan. Warungnya Mbak. Kali cung kerjanya pabrik lumpia ya paling gitu nih. Ya apa sih, penting Tambah lumayan sih hasilnya ya. ya yang penting gaji ini gak telat, Yo, gak semua yo terus betah. tapi yo jelas ada pegel. Soalnya panganan, kerja pabrik panganan itu cepet. Obat terus dino. Isuk sampai sore obat terus. Salah. Tapi nek dhek kulino ajek rong wulan naik awake iku wis kulino Yo gerak. wis terbiasa wis. Akhirnya ning omah iku nek gak gerak gak Gak enak. enak. Gak kene gak gerak iku piye nang awake. Aku biyen pertama prai nguli ya ngono kan. Gak gerak yo gak enak. Suwene suwe nglokor. Dobol. Nek iku dene iku nek kulino dadi ngene iku misal metu teko pabrik ya, wis awake kan kulino gerak. Yo. Wis mbok melepir talak apa wis gerak Nah. terus. Kale wis kulino nih. Kulino gerak. Ane nglokor ngene moro-moro melepir ya. Remek. Ngene ya, bareng melepir sedina wis. Ini kering dong. Masali ya ala. Aduh leren. Encep no terus sampai sini. Jadi target ini. Jadi target ono kesempatan nih. Oleh ya ngono deh ya. Oleh deh. Oleh utek nge-gym terus ya. Momene oleh. Gue duwe sapa sing diuterno karo. Ya kira-kira tagak sido tagak minggu meneh. Tinggu apa? Mulai. Nah, Ya kali ini terlalu kali cincin. Aku sih udah kayak dari cincin. kan delok son horeg ta meneh? Hah? Kan delok son horeg ta? Dan kali itu kalau dua ya udahlah ya langsung terus. Lah bojomu gak pengen delok son horeg. Bojoku tak. Nah, Aku bojoku itu tergantung aku. ya pet. Budal kok ya ayame iki mendung-mendung ngene iki. Mas. Esuk mendung budal. Mau enak ya. Pol. Jos. Padet kok kono ngopi pas udan oh enak ya. Kopi gak kudanan ngono. Iya, nek dolen udan wis Ya resiko. kudu ngiyup lah. Iya, Po. Masuk angin ya. Pak biayanya.
Yo mantelan tipis-tipis golek-golek sing enak. Oh, ngiyup. Ya. Kan gak gopo ya ngono. Gak gopo selak tutuk kan gak nyantai. Ini gemericik terus. Yo kemricik ya terak kok piye yo. Iku nek wae mule. Ya bengi kemricik ya terak kok. Nek jek awan yo jarno ae yo kok. Kayak tergantung kali itu piye. Kali itu iya tak. Oh, dek positif. Nah aku sih yo. Digolek-golek no dek nek menurutku lho ya. Juga apa sih ini? Kale dek dhewe yo sumpek kek. Ayo gak apa sih. Macet tipis-tipis ya. Nek si deket zona nggone apa? Tanggal 5 kan nganu sih, bayaran sih deh. Nah, bisa. Ku udah duit deh. Lah kan langsung yo dhek yo ndek tanggungan. Yo jelas digawe dhisik sing tanggal 5 iku. Positif gak itu karakteris. Apa ya? Bojone piye? Ya yo, Bu. Lah kok garis sakmene? Nah. Ini bener iku bojone ditinggali dhuwit. Areke minggat. Baru belum ditinggal ngono masalah iku. Loh, bayar lah iya, maksudnya udah kan bayaran. Itu kok 100 sisane dikene bojone ngono lho. Woi zaman. Wes. Cukup kagak ya sang 1 seding nang macet ya. Cukup lah ya. Cukup. Mungkin iku ngono kok ya. Wong lanang tok ya cukup. Ayo lanang ya. Fotoe mek kopi mek mangan wis. Wis. Luwe. Wis gak repot-repot nggowo apa. Mangan. Wis mangan kopi wis. Bakso, mie ayam. Wis tok. Oh, bakso lah mie ayam. Yo saya mie ayam. Kene sedina gak mangane betah. Hah? Aku sedina gak mangan ya betah ya. Gede aja ya total. Anu ya awat mek, awat yo. Wah, adem ngono kono. Oh, aslinya aku gak kerja bot ngono. Mangane titik terus atasi ya. Kopi ini sing akeh. Kopi nih. Sama aku saiki dadi bendino ngopi yo. Nah, Ono denku ya. Dadi kopi susu. Masuk. Sak bongko dadi pemindo ya. Yo, kopi yang tipis-tipis ya apa-apa sih. Ya ora enak. Kopi tok ya ora enak. Kopi ambek gula tok ya ora enak. Gulaku sithik, gulaku kan akeh ya. Gula aku tak sendok setengah. Gulaku tak? Nih. 2 sendok. 2 sendok. 2 sendok. Wet gak diabetes ayo. Ya nyatane Bendino yo. Ping telu ta ping pisan. yang telu. Lu. Berarti sedina entekno 6 sendok. Pirang gram ya 6 sendok. Embo Akeh iku. karo Ora timbang dhewe. akeh iku. Seminggu tok wis 1 kilo wis kan. Layak lihat sambat mafia ini bae. Ya. Bagian ngeteno gula. Aku ingin tuh sak sendok cilik iku lho. Gulane set kayak susu. Ambek kayak kopi. Aku iku ngombe minum-minuman iku aku seneng sing legi. Kabeh minuman aku seneng sing legi. Teh ya seneng sing legi. Kopi ya seneng legi. Aku Susu apa? berarti padha mbek MS ku awakmu. Denko ngono lho. Denko coklat iku. Mesti tak kon nambah gula. Seneng legi ya. Ya padha mbek MS ku senengane roti. Oh, diabetes agak memesmu. Enggak. Nah, yo wis aman berarti. Pola ae.
Mungkin naik. Ya, sementing obat. Sementing obat terus jadi energi deh gulane. Jadi tenaga. Mas kurang iso meneng anjen pola terus. Iya. Iki aslinya aku rada kering iya nih. Kalau aku kering barang, jadi kayak Iya. kering. Yo tipis-tipis. Kering tipis-tipis. Saya kita tahu kering, soalnya nggak tahu kering belas. Akhirnya stroke kayak, Nih. nanggung-nanggung kering. Kate ya langsung mati gua. Tidak repot-repot. Teksek oh mati mari. Kita apa ya, isu-isu udah ya. Kan gue. Oke. Tuh, masa gawe ya. Okta apa? Ini okta itu diri. Duh, mau ngopres. Asem. Dih,